Jalan Raya Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Arah kanan lurus lur iku arah Jombang Kertosono. Arah ngiri arah masuk spesial dina iki dulur-dulur rada adoh perjalanan iki mau. Kawasan Desa Wisata Mbejijong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Raya Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Arah kanan lurus lur iku arah Jombang Kertosono. Arah ngiri arah masuk Kota Mojokerto, terus iso lanjut neng Surabaya dulur-dulur. Spesial dina iki dulur-dulur rada adoh perjalanan iki mau sekitar 85 km lur saka Kediri. Bakal takjak wisata nenggone Desa Mbejijong, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Salah satu desa wisata kang wis ditetapake dening pemerintah ing tahun 2017 dulur-dulur. Jadi lengkape Desa Mbejijong iku diarani Desa Wisata Majapahit utawa Desa Wisata Mojopahit dulur-dulur. Sebagian rumah penduduk bergaya arsitektur kuno, terutama pager dulur-dulur lan tugu neng ngarep omah. Ki pertama dulur-dulur takjak nyanggone wihara Mojopahit uga jenenge dulur-dulur. Saiki montore dititip nesik lur. Aku ya lagi pisan iki nanggone wihara Mojopahit Trowulan iki lur. Muga-muga akeh hal-hal unik sing tak temui, dadi aku kapan-kapan iso mrene maneh lur. Lur gerbange Mahawihara Majapahit, tapi pintu masuke sisih kiwa lur utawa kanan gedung. Lewat pintu cilik lur iki lur. Saiki nenggone tiketan dhisik lur. Nggih, Mbak. Oh, pinten tikete? 5.000. Nggih, siap. Karsise mung 5.000 lur kok. Suara. Oh, wayang. Wayang napa? Wayang kulit. Oh, sakniki. Setiap hari Minggu. Oh, ngoten. Niki ditumpuk to? Oh, nggih, nggih, Su. Nggih. Lek hari-hari besar agama ingkang rame napa, Pak? Bulan Mei nggih. Wis kliwat berarti. Nggih. Oke lur, lanjut langsung nenggone patung Buddha tidur lur utawa The Sleeping Buddha. Lumayan lur pengunjunge, tak delok nenggone penampungan tiket mau ya akeh kok. Jadi
tiketnya ditampung nang kerdus mau kanggo ngecek jumlah penonton sekaligus nggih mencegah apa dadi sampah yen apa penduduk gak sadar yen buang bekas-bekas kertas ngono kuwi. Iki lur patunge panggonane resik. Terus ana burung dara utawa merpati lur. Ngarep iku kantin utawa kafe, terus sebelahe ngono ana panggonan nggo wayang lan karawitan lur. Ayo disepil diluk lur. Sadurunge nanggone panggonan liyane tak cedhakane sedilut lur patung Buddha tidure. Iki sing dadi salah satu daya tarik kawasan desa wisata Mbejijong Mojokerto dulur-dulur. Saiki bacut nang panggonan liyane dulur-dulur ku nak ngarep ana patung jejer-jejer lur, ayo disepil siji-siji kaya apa. Karo cerita dulur-dulur, jadi desa Mbejijong iku sejarahe tahun 2000 tahun 1912 iku terpisah sebagai rong desa lur, yaiku desa Kedunggulan lan desa Mbejijong. Terus mulai tahun 1925 digabung dadi siji, dadi desa Mbejijong dipimpin mung satu kepala desa lur. Lah asal usule desa Mbejijong apa Mbejijong kuwi rena-rena lur, yen tak telusuri saka literatur asale saka rong kata lur, beji lan jong. Beji ku artine sumber air kang gedhe utawa sumber air kang suci, lan jong iku artine wadah banyu utawa tempat air. Jadi desa Mbejijong kuwi yen diartekke secara sederhana tempat sumber air sing gedhe dulur-dulur. Nang gedung utama utawa bangunan utama ana relief cerita perjalanane Sang Buddha dulur-dulur, warna keemasan. Info dulur-dulur, zaman Majapahit biyen iku ana rong agama kang berkembang pesat, yaiku agama Hindu lan Buddha kang urip bareng-bareng dulur-dulur. Dadi yo saling mempengaruhi. Dadi yen nang nggone agama Hindu kuwi ana dewa, lah nang nggone agama Buddha uga ana, cuma jenenge beda-beda lur.
videone tak bagi rong bagian lur ben gak kedawan. Engko bagian kedua ngenani Candi Mbrahu lan Candi Gentong lur. Iki bagian pertama cukup nanggone Mahavihara Mojopahit. Patunge Mojopahit lur karo Sumpah Palapa. Lokasine penak banget lur. Dadi saka jalan raya Trowulan arah Surabaya iku masuk mung sekitar 200 meter dulur-dulur. Oke, sawetara bakal tak akhiri sakmen dhisik. Wassalam.